Kesuwun dihormati di Yayang Japong. Wong gabus balik tur wong gabus. Matur kesuwun dihormati di Yayang Japong sedulur kula dhewek. Kanggo panguna sebelah. Kanggo dulure waketa kanggo sipar gadi. Kanggo panjenengan lanang panjenengan wadone dihormati kabeh. Barat gula watu ning jero kelas e senajan sering diwantu diinang manis e siapa aja mas jodohne masih kanggo Pape Arjun Pape Arjun Pape Arjun wong mekar gading Pape Arjun ya wong mekar gading Pape Arjun dipai dalam kanggo wong gabus ya Mas Japong Mas Eten Agenok Ida Bunda Depi Gula wati, ini jero kelas, sebunya duit